Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa alaina ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman wa 'amalan wa ikhlasan wa qabulan. Amin amin ya rabbal alamin. Ini sampun kula jelasaken nggih wonten sifat wajib Allah Subhanahu wa taala ada 20 nggih wonten sing terbagi menjadi sifat nafsiyah, salbiyah, ma'nawiyah. Wingi piye? 1 5 7 7 wes ya. Nah, kemarin sifat nafsiyah napa? Sifat nafsiyah adalah sifat wujud ya, sifat wujud. Terus nak sifat salbiyah napa mawon? Qidam, baqa, mukhalafatul hawadisi, qiyamuhu binafsihi wahdaniyat. Nah, iki engko sing qiyamuhu binafsihi wa wahdaniyat dijelaskan hari ini insyaallah. Qala al-muallif rahimahullahu taala qaimun binafsihi. Qaimun kang jumeneng binafsihi kelawan piyambake Gusti Allah. Ai ghaniyun tegese Gusti Allah niki zat kang maha sumugih. Ghaniyun iku artine ora butuh nggih. Anil mahalli maring panggonan wal mukhassisi lan perkara kang mentaksis. Gusti Allah niku sifatnya adalah qiyamuhu binafsihi. Nah, qiyamuhu binafsihi nak cara gampange iku berdiri sendiri. Berdiri sendiri iku artinya ngene. Ora kok ngadeg dhewean ngono mboten nggih, aja bayangno ngono. Berdiri sendiri itu maksudnya ora butuh ambek liyane. Napa? Ora butuh karo liyane. Apa nyiptakno bumi ya Gusti Allah iso nyiptakno dhewe. Apa nyiptakno napa bulan misalkan Gusti Allah nggih saged nyiptakno piyambak. Ya. Beda nek dengan kita iki makhluk kita iki manusa niki ya manusa ya liyane iki mesti butuh ambek liyane. Jajal sampean dhewean iso lapo-lapo dhewean ngono. Ya. Ape lapo-lapo dhewean ora iso sampean. Nggih. Sampean nggo pakaian iki apa sampean nandur dhewe. Terus akhirnya tukul, engko dadi randu terus bariku apa jenenge mbok jahit dhewe, mbok gawe bolah dhewe. Ora. Sampeyan pakaiane sampean iki yo ana apa jenenge bantuane saka wong liya. Sampean ape mangan ya ngono kuwi. Engko pakanane apa kok sampean dhewe ora. Ya wis ditandurno wong liya. Nggih mboten. Nah, kita manusia ya alam semesta niki butuh ambek yang lain nggih. Ora-orake butuh ambekan zat sing nyiptakno. Nggih mboten? Ana sing iso nyiptakno dhewe ora iso. Sing nyiptakno adalah Gusti Allah. Yang kita butuh ambekan sing liyane. Lah nek Gusti Allah mboten, Gusti Allah niku qiyamuhu binafsihi, bisa berdiri sendiri artine napa? Artine ora butuh ambek liyane. Paham mboten? Lah ning kene iki disebutno ghaniyun anil mahalli. Ya, ghaniyun ana al mahal, ana al mukhassis. Kemana? Al mahal ngene. Jadi Gusti Allah sugih iku artinya apa? Ya. Sugih iku artinya apa? Ora butuh. Al mahal iku apa? Al mahal iku artinya panggonan. Ya, panggonan. Artinya ngeten, Gusti Allah niki ora butuh ambekan ya. Gusti Allah niki bukan sifat sehingga butuh ambekan panggonan. Sifatnya nih sifat. Jadi engko ana istilahnya ya, ana istilahnya sifat, ana istilahnya zat. Nggih. Sifat ngene. Ireng. Sifat mboten ireng. Ireng. Ana sarunge sampean, sarung yang hitam.
Sifat mboten hitam. Hah? Lah zate apa? Sarung. Zate adalah sarung, paham? Jadi ya apa jenenge sarung yang hitam. Nggih. Sifatnya apa? Hitam. Nggih iki sing sifat. Lah zate apa? Zat sarung ya. Lah engko ngono, setiap sifat itu pasti butuh zat. Setiap sifat itu pasti butuh apa jenenge? Zat. Pasti butuh zat. Nah, ngono, setiap sifat pasti napa butuh zat. Sampeyan iso bayangno ana ireng tapi gak ana sing ditempleki ireng. Jajal ayo bayangno. Saged mboten ana ireng tapi gak iso templeki, gak ana sing templeki ireng. Ora ana sing disifati ireng. Sampeyan yang ana hitam. Oh iku bengi sing ireng misalkan. Ya mesti ana sing ditempleki. Nggih mboten? Nah, ana ganteng tapi gak ana sing templeki gantenge. Iso bayangke mboten? Hah? Mboten saged. Nggih. Karena apa? Nanti kayak setiap sifat itu pasti butuh napa? Neng zat. Setiap sifat pasti butuh neng zat ya. Paham nggih? Paham mboten? Gampang mboten? Setiap pasti butuh terhadap apa? Zat. Wes ya. Iki kaidah iki gampang ya. Nah. Ya. Lah zat iki panggonan sing dienggoni ambek sifat. Panggonan sing dienggoni ambekan apa? Sifat. Paham? Paham mboten? Nah. Lah iki ngoten. Gusti Allah niki mboten la yahta ghairun anil mahal, ora butuh ambek panggonan. Kenapa? Karena Gusti Allah niki mboten sifat. Gusti Allah mboten sifat ya. Gusti Allah mboten sifat. Nah, maka tidak butuh kalihan napa? Panggonan. Paham? Paham mboten? Nah, Gusti Allah bukan sifat tapi zat ya, tapi zat. Maka tidak butuh terhadap tempat itu tempat apa mahal ya, tempat sing gawe ikunan zat ya, sing gawe ikunan sifat ya. Paham mboten? Paham mboten? Nah, ketika aku ngomong contoh ngono ya, contoh ya, nek seandainya Gusti Allah kok sifat, maka mesti butuh sapa sing disifati, apa sing disifati, nggih mboten? Nah, iki Gusti Allah ghaniyun anil mahal, tidak butuh kalihan napa tempat, tidak butuh kalihan napa tempat maksudnya napa ya, zat sing dienggoni ya, zat sing dienggoni. Nah, iso wae al mahal iki dienggoni di maknane sebagai tempat-tempat biasa ngene iki nggih ya, tempat biasa kayak ini. Kita kan butuh tempat, nggih mboten? Sampeyan jajal ya, ora bertempat jajal iso sampean. Ning ndi ape mebur ape mesti butuh tempat. Nah, Gusti Allah niku ora butuh tempat. Ya iso dimane kaya ngono kuwi juga. Ya. Ghaniyun anil mahalli, Gusti Allah niki sugih ora butuh ambekan tempat ya. Tempat sing apa dinggoni ambekan sifat mau lho. Ya, kenapa? Karena Gusti Allah iki zat ya, mboten sifat tapi zat ya. Juga ghaniyun anil mukhassis. Ghaniyun anil mukhassis. Gusti Allah niki ora butuh ambek sing jenenge mukhassis. Mukhassis iku apa mukhassis? Ya, sesuatu yang mentaksis. Nggih, ngono. Mukhassis iku apa? Sesuatu yang mentaksis. Sesuatu yang mentaksis. Mentaksis itu apa? Lebih mengunggulkan yang lain daripada sing iku. Ana dua pilihan, ngira. Terus bariku ngambil salah satunya. Berarti iki mentaksis salah satunya. Paham? Paham mboten? Ada dua pilihan. Misalkan kamu tak kasih dua pilihan.
Kamu milih HP apa milih kitab misalkan. Nah, santri-santri dok biyen milih kitab. Nah, santri saiki milih HP. Ya, kenapa? Yang mentaksis apa? Nah, dok biyen sing mentaksis, kenapa kok santri-santri dok biyen milih kitab? Karena yang mentaksis adalah sifat napa jenenge gandrunge mereka terhadap ilmu. Akhirnya milih kitab. Ya, iku sing mentaksis apa? Ya, oleh gandrung maring ilmu. Ya. Nah, saiki kenapa do milih HP? Yang mentaksis apa? Karena pengen main game misalkan. Nah, ya gandrunge ati maring game. Iku artinya apa taksis. Paham nggih? Ada dua pilihan atau lebih, terus akhirnya mengunggulkan salah satunya. Iku jenenge apa? Taksis. Paham mukhassis yang mentaksis, sesuatu yang mentaksis. Wes rungono. Lah nek awak dhewe, rungono, awak dhewe kita iki butuh ambek sing jenenge mukhassis, sesuatu yang mentaksis. Kenapa? Rungono. Iki kita semua ya alam semesta niki. Ndok biyen nggih, rungono iki detail iki. Ndok biyen sadurunge alam semesta iki ana, ya. Kita kan belum ada, alam semesta belum ada, nggih mboten? Nah, lah iku antara napa jenenge ora anane kita ambek anane kita niku padha kabeh, imbang. Kemungkinan iki bakal ana, ya mungkin ana, mungkin bakal ana. Mungkin tetep ora ana terus pol besok dino kiamat. Ya mungkin mboten. Hah? Mungkin ta mboten? Tak baleni. Alam semesta niki, nggih alam semesta niki sadurunge ana iku imbang antara besok bakal dianakno utawa tetep ora ana terus pol dino kiamat pol sepanjang waktu. Ada napa jenenge? Padha imbang. Nggih mboten? Hah? Imbang nggih mboten? Nah, terus akhirnya muncul, akhirnya kita lahir, akhirnya alam semesta iki ana. Berarti ana sing mentaksis. Berarti ana sing napa jenenge ya lebih mengunggulkan satu sisi daripada sisi yang lain. Paham mboten? Sapa iku Gusti Allah. Ya, paham? Nah, akhirnya ya. Contoh timbangan. Sampeyan ngerti timbangan? Timbangan iki dua sisi. Nggih mboten? Timbangan sing ndok biyen ora timbangan sing saiki kok ngene iki. Timbangan sing ndok biyen nggih. Ya, timbangan napa jenenge sing ana dua sisine niki lho, ya. Nah, iku nek pemene berate padha imbang mboten? Hah? Lah, kaya ngono ki lho. Kita di zaman ndok biyen sadurunge kita wujud, onone kita besok bakal ono, ya ono kemungkinan. Besok kita tetep ora ono terus. Nggih, ya padha kemungkinan. Nggih mboten? Nah, lanjut ora ono terus pol dino kiamat terus pol sepanjang waktu. Ya ada dua kemungkinan. Ya. Lah terus akhirnya kita lahir, kita wonten. Berarti timbangan sing ki mau rada unggul, nggih mboten? Lah pasti nek sing iki rada unggul pasti ada yang lebih mengunggulkan. Ada yang mengunggulkan, nggih mboten? Wong nek pemene gak ana sing mengunggulkan, yo ngono kuwi terus jalan terus antara dua kemungkinan iki mau. Nah, lah karena ada yang mengunggulkan, maka akhirnya kita wujud. Nah, iki kok sing mukhassis apa? Sing mentaksis apa? Ya, sing mentaksis ada Allah Subhanahu wa ta'ala. Paham mboten? Nah, lah Gusti Allah niki rungono ning kene. Gusti Allah niki sugih, artinya ora butuh ambek sing jenenge mukhassis. Gusti Allah ora butuh sing jenenge napa mukhassis. Artinya napa? Artinya ya Gusti Allah niki ora butuh ambek liyane. Ya ora butuh ambek liyane. Nak butuh ambek mukhassis, iya. Gusti Allah nak butuh ambek mukhassis berarti butuh karo liyane. Justru Gusti Allah niki lah Allahu al-mukhassis. Gusti Allah sing mentaksis. Ora butuh ambek liyane. Paham mboten? Nah awak dhewe butuh mukhassis mboten? Butuh mukhassis kita. Kita butuh mukhassis. Nah Gusti Allah ora butuh ambek mukhassis, justru Gusti Allah lah mukhassis. Paham mboten? Ya.
Lah kok seandainya Gusti Allah butuh ambekan nggih, seandainya Gusti Allah butuh ambek tempat, ambek mahal mau ya. Ya zat sing ditempleki sifat iku mau ya. Maka Gusti Allah iku sifat. Gusti Allah gak mungkin sifat. Gusti Allah niku zat, mboten sifat. Terus seandainya Gusti Allah butuh ambek mukhasis, ya berarti Gusti Allah butuh ambek liyane ya. Sedangkan Tuhan Gusti Allah pangeran nggih. Sing jenenge pangeran iku ora mungkin butuh ambek liyane. Paham? Ya. Karena sing ya jenenge pangeran kok butuh ambek liyane iku piye? Akal ora iso gak masuk iku. Nggih. Pangeran kok butuh ambek liyane, akal masuk mboten? Mboten masuk. Ya. Karena sing jenenge pangeran iku kudu napa? Kudu ya hebat dhewe. Bayangno, rungokno, bayangno. Gusti Allah kok misal butuh ambek liyane. Ya apa nggih nyiptakno. Nggih, rungokno kabeh. Apa nyiptakno bumi, seandainya butuh ambek liyane ya, apa nyiptakno bumi. Terus badhe niku, waduh iki bumi gak iso sempurna iki. Nek ora dibantu ambek wong liya. Dibantu ambek pangeran liya misalkan. Akal iso nrimo gak? Iki pangeran kok ora mampu ya apa? Nggih, pangeran kok ora mampu. Akal nggih mboten saged nerima. Pangeran ya kudune mampu kabeh. Paham? Paham mboten? Engko seandainya ya wis butuh ambek zat liya sing iso nyempurnakno bumi misalkan, gawe bumi. Ya. Terus badhe niku, nggih. Badhe niku rungokno. Iki engko jenenge sadurunge iku. Ya, misal kok ana Tuhan loro. Rungokno, misal kok ana Tuhan loro. Ya, misal kok ana Tuhan loro. Apa nyiptakno bumi? Engko sing siji nggih, sing siji pengen nyiptakno bumi, sing siji gak pengen nyiptakno bumi, misalkan ngono. Ya. Akhirnya bumi terciptakan. Sing gak nyiptakno bumi, apakah layak dibuat Tuhan? Dianggap sebagai Tuhan? Gak layak. Sing gak pengen nyiptakno bumi. Bukti napa? Kehendake wae ora iso dilaksanakan. Kehendake mawon ora iso dilaksanakan. Kok ape ya di Tuhan? Ora iso. Ya. Engko nek terus bariku akhirnya ya loro-lorone iki wis kepengin ya gawe bumi misalkan. Loro-lorone kepengin gawe bumi. Ya. Terus bariku gawe bumi batonan. Ngerti batonan? Hah? Apa batonan? Ya urunan antara satu dengan yang lain iku mau. Ape gawe bumi kok leren urunan. Iki pangeran cap apa iki? Nah. Jadi mesti napa Gusti Allah iku mesti maha siji terus napa jenenge mboten butuh ambek liyane. Ape ngerjakno napa mawon, ape nyiptakno napa mawon Gusti Allah ya cukup Gusti Allah piyambak. Oke, ora butuh ambek liyane. Paham? Paham mboten? Wis penting sampean paham iku mau Gusti Allah ora butuh ambek liyane. Wis penting iku. Terus wahidun fi dzatihi. Wahidun tur esa. Esa iku maha satu ya. Fi dzatihi ing dalem zate Gusti Allah, wa sifatihi lan sifate Gusti Allah, wa af'alihi lan pekerjaane Gusti Allah. Ya, iki mau tak jelasno sithik. Wahidun fi dzatihi. Gusti Allah niki nggih maha esa. Maha esa artinya napa? Wahidun fi dzatihi. Dzate niki maha satu. Artinya napa? Ora ana pangeran saliyane Gusti Allah. Ndak mau sak jelasno. Nek seandainya ana pangeran saliyane Gusti Allah, ya. Iki napa jenenge sangat tidak bisa diterima oleh akal. Kenapa? Karena seandainya kok ana pangeran luwih sangka siji, nggih. Niku mesti ana salah sijine sing terbatas napa jenenge kekuasaane. Lah sing jenenge pangeran iku kudu mutlak kekuasaane ora ana terbatase. Ya, paham ya? Paham mboten? Nah, ya Gusti Allah iki maha satu artinya apa? Tidak ada ya pangeran saliyane Gusti Allah. Terus
Ya di antara maknanya wahidun fi dzatihi, ya Maha Esa di dalam zatnya. Artinya apa? Di antara maknanya niku apa? Ora kaya kula sampean. Nah, kula sampean iki tercipta dengan susunan-susunan. Nggih mboten? Ana mripat, ana tangan, ana kepala. Iki kan susunan-susunan, nggih mboten? Nggih mboten. Kita iki lho tersusun mboten? Nah Gusti Allah niki mboten tersusun. Mboten tersusun. Sampeyan aja bayangno kepiye iki Gusti Allah, ora aja bayangno. Dadi aja bayangno date seperti apa. Tapi Gusti Allah yang jelas mboten tersusun kaya kula sampean mboten. Nggih. Ya, nek kula sampean iki tersusun. Ya, tersusun ini dengan nah Gusti Allah mboten tersusun. Ya. Kenapa? Karena ya engko ana kaidah kabeh sesuatu sing tersusun iku mesti perkara sing anyar, hadis. Lah Gusti Allah niki kan muhal perkara sing anyar, muhal perkara sing hadis. Asale ora ana terus bariku ana kan Gusti Allah muhal kaya ngono kuwi. Nggih. Paham? Paham mboten? Nah, wahidun fi dzatihi wa sifatihi. Sifate. Maksudnya napa? Sifat-sifate Gusti Allah niku setunggal. Nek kudrah niku ya kudrah mawon. Mboten gadah kudrah kalih ngoten mboten. Ya kudrahe kudrah setunggal. Iradah ya setunggal. Ya. Ya bisa dimaknai juga, nggih. Bisa dimaknai juga ora ana saliyane Gusti Allah, nggih, yang punya sifat yang sama. Ya, sifat sing sama dengan sifatnya Allah Subhanahu wa taala, sing sama sing hakiki. Ya, kita misal padha-padha duwe sifat kudrah. Kula sampean mampu mboten? Apa mangan mampu mboten? Mampu mboten? Mampu. Lah Gusti Allah nyiptakno bumi mampu mboten? Mampu. Ya, aja kegeeran sampean. Gusti Allah duwe sifat kudrah, aku ya duwe sifat kudrah, aja kegeeran. Ya, kudrahe kula sampean, mampune kula sampean iki sifate majazi. Ya, sifate majazi. Sifate napa nggih? Mboten asli. Mboten asli. Soalnya apa? Ya, soalnya kudrahe kula sampean iki sing nyiptakno Gusti Allah. Seandainya Gusti Allah niki ora menghendaki sampean iso mangan, apa iso mangan sampean? Ndak bisa. Ya. Gusti Allah kok ora menghendaki sampean iso mangan, maka nggih sampean mboten saged mangan. Maka isone kula sampean niki sifate mboten sifat sing hakiki sing temenan mboten, akan tapi mergo ditakdirno Gusti Allah, mergo diciptakno Gusti Allah, maka ana sifat kudrah iku mau. Maka beda antara kudrahe kula sampean dengan kudrahe Gusti Allah. Paham? Wahidun fi dzatihi wa sifatihi wa af'alihi. Pekerjaane Gusti Allah nggih ngoten. Nggih. Artinya napa? Tidak ada selain Gusti Allah niku mboten gadah pekerjaan. Asline niku selain Gusti Allah mboten gadah pekerjaan. Artinya mboten gadah taksir. Taksir iku apa? Sesuatu sing napa jenenge mempengaruhi. Ya, al-mu'assir huwallah. Tulis ya, al-mu'assir huwallah, al-mu'assir huwa Allah. Ya. Al-mu'assir, zat sing mempengaruhi, sing duwe pengaruh temenan iku namung Allah Subhanahu wa ta'ala. Al-mu'assir huwallah, yang berpengaruh hanya Allah. Nggih. Saliyane Gusti Allah apakah gadah pengaruh? Mboten gadah. Nggih, saliyane Gusti Allah mboten gadah napa pengaruh. Kula sampean kok jotos wong liya. Ya aja mbok kira wonge lara iku gara-gara jotosan awak dhewe, tidak. Tapi gara-gara napa? Gara-gara ditakdirno ambek diciptakno ambek Gusti Allah. Paham ya? Diciptakno Gusti Allah bebarengan ambekan pukulan kita. Kita hanya sifatnya kasep iku apa ya? Usaha ngono tok. Tapi sing nyiptakno, sing maringi bener-bener maringi pengaruh hanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Buktine napa? Nggih. Jadi jotosan gak nglarak. Ora nglarakno secara dzate dhewe ora, akan tapi napa mau
karena takdire Gusti Allah, karena diciptakno Gusti Allah. Begitu pula api. Nggih, api niki ora iso bakar kecuali dengan kehendaknya Gusti Allah. Peso, ngerti peso ya? Iku ora iso ngelukani kecuali dengan kehendaknya Gusti Allah. Paham? Paham mboten? Nah, jadi sing maringi taksir, maringi pengaruh iku mau kebakar utawa luka utawa apa niku sinten? Gusti Allah. Al mu'assir huwallah. Ya, buktinya napa? Jadi bukan api itu sendiri, bukan geni itu sendiri, bukan peso itu sendiri, tapi Gusti Allah. Buktinya napa? Sampeyan ngerti Nabi Ibrahim? Nggih, ceritane Nabi Ibrahim ngertos. Iku napa dibakar apian raja Namrud. Ya. Bahkan iku nak diriwayatno bahkan saking gedene api iku nggih, apine wah gedene pol. Iku ora iso kok moro ana wong loro utawa wong telu, ayo 1 2 3 nguncalno Nabi Ibrahim ora iso. Jadi nguncalane nggo apa? Nggo sampe ngerti blandring gudi. Tujuan kok waduh saking panase. Nah, ya. Itu pun ketika Nabi Ibrahim wis ning nggih sudah di apinan niki dawuh Gusti Allah kuni bardan wa salaman. Ya. Ya. Ademo wae geni. Akhire apa ning jero kebakar mboten? Mboten kebakar. Soalnya apa? Mboten dikehendaki dening Gusti Allah. Artinya napa? Artinya geni niki ora iso mbakar dhewe. Ya jotosanmu iki ora iso nglarakno wong liya. Terus badan niku peso niki ora iso nglukai kecuali dengan kehendake Gusti Allah. Paham? Paham mboten? Nah, iki ora ana muasir, ora ana sesuatu sing mempengaruhi kecuali hanya Allah Subhanahu wa taala. Al muasir huwallah. Ya, iku kados ngoten. Wa af'alihi ya, wahidun fi dzatihi wa sifatihi wa af'alihi. Paham? Ya, sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.